Rukun Islam. Ajan, jam terbang kira iso ngapusi kaya iya. Lak bareng to kali jenengan. Bareng. Bareng le nyandi. Kapan buktine apa nek bareng? Nika datang Bekasi. Masih ingat napa mboten? Oh isih kan. Nggih, nika nggih. Kayak jenengan Sami-sami kecilnya to nika nggih. Jenengan yang kamar mandi tak terke. Aku yo mergane ana perlu arep nang kamar mandi. Wah, sing ireng-ireng nika ora ketok. Asem iki. Lah ngincenge ireng to rupane. Iki muga-muga banyak kesempatan awake dhewe ketemu ya Mbak ya. Alhamdulillah salaman dulu tadi belum saling. Nggih, matur nuwun. Sugeng dalu Mas Yusuf, Mas Dalang, Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu Mbak Lintang. Sami sehat to Mbak? Alhamdulillah salaman dulu tadi belum saling. Nggih, matur nuwun. Kaya jek ngeprank wae Mas. Sehat ya Mas Dalang? Alhamdulillah sehat tur waras Mbak. Alhamdulillah. Sehat nek ora waras pikire terus arep ngopo? Lah. Nika terakhir ketemu di Tulungagung ya? Heeh, neng Blitar Mbak. Oh Blitar. Ketemu meneh lagi saiki. Muga-muga banyak kesempatan awake dhewe ketemu ya Mbak ya. Kenapa? Santai ae tak rekomendasikan jenengan. Oh gitu nggih. Alhamdulillah.
sibluk padha becik ora ayu angin kowe marak aneh arso kowe mrene karo kanca angli para mi ya rasa para liar sabu jaya jarane golek gotong royong nyambut gawe jelas motiya mangke ayo Jawa matur nuwun Mama. Iya, Nduk, iya. Ya iya. Sowan mrene Mama. Iya. Waduh, apa kuwi? Nek ngendang ki sing ditabuh ki kendang ora kok piring. Oh alah. Matur nuwun ya Mama. Ngapa? Aku dijak mrene meneh. Iya, kowe tak kanthi mrene, Nduk. Ya. Aku tekan kene tok tembangke apa iki, Mak? Asmarandana. Oh, Asmara Bumi. Asmarandana. Oh, Asmarandana. Iki werdine piye? Tak ngurutke. Iya. Tembang macapat kuwi kapérang dadi pirang-pirang. Oh. Kuwi urut-urutane menungsa. Ya. Saka biyen dek urung digawe, maksude nalika durung linairake ana ing jagat, kuwi tegese Masku Mambang kuwi tembange kuwi. Oh. Kok diarani Mas Kumambang? Ya emase isih Kumambang. Oh. Nyawane menungsa utawa apa nang roh, Ya. kuwi isih Kumambang urung disebulke nang jabang bayi. Oh iya. Terus Bar Mas Kumambang terus mijil. mijil gitu tegese. Mijil lho, ora kemijilen lho. Ah iya. Mijil iki tegese lair ana ing jagat nyumurupi padange Hawa. Oh. Bar mijil kuwi sing diarani sinom. Sinom. Oh iya ya sinom. Heeh. Kowe kok goblok banget karo Mas aku. Mbuh Mak, otakku ki ketoke ora nang kene pindah rene. Ya ora kok ya kowe. Ah iya. Sinom kuwi tegese. Sinom kuwi wis ngarani masa muda. Ya. Ibarate godhong sing ngagi tuwuh ngono kae lho, Nduk. Oh iya. Bar sinom apa? Kinanthi bocah dikanthi dikenalke Ya. ing reh tata krama supaya besok nalika ndungkap dewasa gadang-gadang dadi bocah sing iso memayu hayuning bawana. Ya. Bar kuwi Asmarandana. oh ya. Ya Asmarandana ki sing tak tembangke tak nggo mbagekke sliramu iki mau lho, Nok. Wah, aja Kak. Wah, matur nuwun. Aku seneng
Mas Moko lendemung semangat. Iya, iya. Kok incane beda Mak Mas Moko Mak. Beda. Lah ngopo? Sing biasane wis nampa gawean dhisik lho. Oh iya dadi awake dhewe kalah. Kalah wong panjenengane ingkang kagungan kersa ya kuwi sik to. Panjenenganipun Bapak Yanto Nugroho kuwi le dawuh karo awake dhewe iki ya dadakan. Oh iya. Ning aku seneng malah nek didadak kuwi. Oh ngono ya Mak. Iya. Lah ngopo? Terus gelo sawangan sinden-sindene mergo didadak rak terus ana wajah-wajah baru. Mas Galih ning mburimu kuwi kok ketoke ngincer sing cerak dalang. Heeh. Mau wis muni kok rupaku mirip sing sinden cerak dalang kuwi ya. Engko gegek jodoh. Jan. Persis kok engko tak fotone cah loro kuwi. Iya. Bar Asmarandana, kuwi gambuh. gambuh kuwi tegese Masa pernikahan utawa kecocokan rasa. oh iya. Ya sing bengi iki ditindakake dening Mas Pradata Aldi Santoso SM putrane Pak Yanto Nugroho SH dalah Ibu Puji Hastuti SH Iya. ingkang jawab kelawan panjenenganipun Mbak Ririn Istiqomah SH putri Bapak Marimin dalah Ibu Suyati. Oh iya, matur nuwun. Wah, nderek mangayu bagyon, Nduk. Ya. Awake aku tak ngaturke matur nuwun ngersane Pak Yanto, ya ngaturke kula nuwun senajan to randhat. Nderek mangayu bagya ya Mak. Iya, awit sampun kaleksanan ndhawuhaken Kang putra kekalih. Ndedonga sakpungkuripun pun dhawuhaken tresna ingkang gathuk kanthi mawaddah tuwin warahmahipun Gusti. Kula ndedonga dhateng ngersaning Gusti keluarga panjenenganipun Mas Pradata dan Mbak Ririn Istiqomah dadosa keluarga ingkang sakinah. Amin. Dadi dongane wong ndongake wong palakrama ngono ku ya Mak. Iya. Dadi dongane iki nek sing trep yo, nek sing paham basa mesti yo mengiyakan. Ya. Dongane iki ora kok semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah kuwi ora, tapi dongane dengan mawaddah dan warahmah sing diparingke dititipke ngersane Gusti. Ya. Dadi yo keluarga ingkang sakinah. Sakinah kuwi rak tegese Kebahagiaan. oh iya. Matur nuwun. Dadi iki acarane Download mantu. oh iya. Download mantu. Download ki basa Inggris. Ya. Basa kene diartekke ngunduh. Oh iya, ngunduh mantu. Download mantu. Oh iya. Sarta ndedonga sakpungkure iki Ya. panjenengane Mas Pradata Aldi Santoso SM dalah panjenenganipun Mbak Ririn Istiqomah SH ingkang sampun kemarin nindakaken dawuh palakrama kula suwunaken kersane Gusti enggalo pinaringan putra utawi golek kencana ingkang bisa tata jalma sak temah saged nggendhong putra piyapun Pak Yanto saged momong wayah. Amin. Wah, jan dongane ngono ya Mak. Iya. Ya. Matur sembah nuwun. Wis melu mangayu bagya. Ya. Kowe ora arep menehi ular-ular nggo pinanganten. Nek aku ki urung tau ngrasake rabi ya urung sak trepe. Oh ya. Mbok menawa aku ya ora arep menehi piweling, Ya. ning mbok menawa cocok kanggo pinanganten ya alhamdulillah. Lah sing arep tok wenehi piweling sapa? Sing ngene mburiku iki, Nduk. Oh. Ngene ya Mas, dadi wong ki nek pas rabi ki seneng, ning aja seneng rabi. Oh. Tegese seneng rabi. Rabi bola-bali. Saya suka menikah, aja ngono. Ning saya menikah itu suka, ngono. Oh iya. Kaya ta. Lah ya iki, ya bocah ya iki. Mulane tak omongi ben aja ngarah iki ngono.
Iya, Mak. Iki nganggo alat saka Gunung Kidul, Nduk. oh ya kabeh. Kabeh. Gamelan Kak iki ya saka Gunung Kidul. Kagungane Mas Tatra Prasetya. Iya. Pak Tatra. Mbiyen juragane sing ngendang nalika ning Jakarta. Iya. Terus wayange. Wayange ya alhamdulillah wis teke dhewe iki. Iya. Nggone dhewe sing ning kotak cilik iki maksude. Nek kotak iki jan kotakku. Iya. Iki gayor kelir sak kelire ya gayorku. Butone wae beyuh katarak mripate kan. Endi to, Mak? Kae lho sawangen ana buta kok manike putih. Ora lah sing ngecat rak ya kowe to. Ora sing ngecat sing ngedram kok. Pasemon jare. Dek zaman berjuang. Iya. Sound sisteme ya alhamdulillah nggone dhewe. Iya. Ke nggone Kang Masku Gunung Kidul Karangmaja kono nggone Mas Bayu. Iya. Gandeng panjenengane ya kula warga karo aku ya wis iki sone dhewe ngono lho. Oh iya. Dadi luwih irit, Mam. Ya, Pak. Isa dirembug. Nek karo kula warga ki ya oleh ngregani ya kaya karo wong liya. Oh iya. Ngaturaken sugeng lenggah konjuk para tamu undangan saking keluarga ingkang kagungan dalem lan kula warga besan. Aduh, akad nikahe wis ditindakke rikala dina Senin wingi, Nduk. Oh iya, Mak. Pajan seneng melu mangayu bagya. Iya. Dawuh saka kagungan kersa panjenengane Bapak Yanto Nugroho. Iya. Tembang pepeling kudu diaturke mengko. Oh iya, Mak. Gandeng ana bintang tamu ya. Diagem. Iya, diagem suarane dikon supaya menunjukkan kapinterane, Nduk. Iya. Iki bintang tamu niki luwih kondange luwih dhisik tinimbang dapurmu. Oh iya. Mula ngati-ati le omongan karo beliaune. Sapa to, Mak? Penjerane Mbak Lintang Kairo, daleme sekolah latan Jawi Wetan kono. Oh iya. Tekan kene. Heeh, mambengi wis anu kok nginfo aku tindak mriki, Mas. Nah, kula ngopi teng ngarep hotel apa ngono, Mas. Batinku asik ning aduh aku ya ngono. Iya. Lah ngopo kok waduh? Ora wurung kok aku sing kon bayari dadi. Waduh kuwi bukan karena ada apa-apa ora. Iya. Diaturi jumeneng. Ya, seperti apa, Mak? Perahu layar diwalik pelok. Oh iya. Perahu layar. Ya, monggo Mbak Lintang tanpa ngira-ngira semakurmaten katuran jumeneng sumangga. Wis entek. Ngapunten ya Mbak, diprank karo ndara-ndara wiyaga iki. Ah, nggih mboten napa-napa pun kulino, Mas. Wis kulino Wis diprank kan. kulino. Berarti wis kulino Tapi kecelek. luar biasa, bagus banget. Ini beda dari yang lain, Mas Iya. Dalang. Wah, Terima Ansor kasih. Laras ya. Ansor Laras. Wah, jan. Alhamdulillah. Senes Astor Laras, Ansor Laras. Niku lak jenengan sing kleru. Ora. Ilate meluntir. Oknum wiyaga sing muni ngono ya, Mbak. Oknum.
Yang mana? Enggak berangkat menungsanya. Oh. Nggih, sugeng dalu Mas Yusuf, Mas Sugeng Dalang, dalu. Mas Da Yusuf. Nggih, sugeng dalu Mbak Lintang. Sami sehat to, Mbak? Alhamdulillah salaman dulu tadi Nggih. belum salim. Nggih, matur nuwun. Kok yo jek ngeprank wae, Mas. Ayo. Sehat ya Mas Dalang? Alhamdulillah sehat tur waras, Mbak. Alhamdulillah. Sehat to nek ora waras pikire terus arep ngopo? Lah. Niko terakhir ketemu di Neng Tulungagung ya? Heeh, neng Blitar, Mbak. Oh, Blitar. Ketemu meneh lagi saiki. Ah, Muga-muga nggih. banyak kesempatan awake dhewe ketemu ya, Mbak ya. Kenapa? Santai ae tak rekomendasikan jenengan. Oh gitu dibilang nggih. tamu, ngono. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun ugi ya Mas. Kagem Nggih. Bapak Sinten? Bapak panjenengan. Bapak Pucung. Hah? Bapak kula Pak Karyanto. Nggih, Bapak Karyanto matur sembah nuwun. Wau nenggani kok saniki teng pundi? Delik, Mbak. Oh. Nek yang keten iki wayahe golek leng panjenengane. Bapak kula iki. Ah, dateng mrika nggih sugeng dalu Bapak. Matur sembah nuwun nggih. Bapak neng kono. Karmanto. Pak Karyanto. Bapak Karyanto. Pak Karyanto. Nggih, alhamdulillah Mas saged sowan dhateng dalemipun Bapak Yanto kalian Ibu Puji Astuti. Nggih. Ingkang pundi Bapak Yanto? Oh, sampun gantos baju. Kalian Ibu sampun nggih saya nggih Bapak Ibu. Lah, Menawi tidak mengurangi rasa hormat atau mau naik ke panggung Bapak Nggih. Bapak Yanto, monggo. Maksudnya nek panjenengan kestu tindak wonten panggung rak mengke saged paring pangandikan. Lang mengaten menika lho Mekaten Bapak lho, Yanto, Pak. monggo Nggih. kalian Ibu. Tadi niku anaknya pesan datang saya loh Bapak. Anaknya sapa? Anaknya Bapak Yanto. Putrane, Iya, putrane Putrane, Pak. yang cewek yang kecil tapi Mas. Oh, nggih. Nggih, tirase badhe ikut nyanyi nanti. Nggih. Oh ya nanti diaturi ya. Nggih, nanti. Alhamdulillah. Iya. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Jenengan mangdongake pinanganten kekalih. Mbak Manten dan Mas Mantennya. Iya. Mergo jenengan kuwi dongane mandi awit menapa panjenengan menika sinden piyai putri ingkang taksih suci dereng kampun lanang. Ah, Monggo Mbak. apa ya Mas? Lho donga ki sing penting bahagia lah. Apa lah mesti jenengan iki tindak mrene iki sing disuwuni menghibur dan juga mendoakan. Nggih, matur sembah nuwun. Pokoknya didoakan khususnya buat Mbak Manten dan Mas Mantennya diucapkan selamat menempuh hidup baru. Tadi sudah mendoakan, saya di sana sudah mengucapkan secara real. Ya, alhamdulillah. Iya, pokoknya selalu diberi kesehatan. Amin. Cepat-cepat dikasih momongan ya Mbak, Masnya. Mas sinten wau namanya? Mas Pradata. Mas Pradata. Mas Aldi. Halo? Panggilannya Mas Aldi. Mas Aldi dan Mbak Ririn. Mbak Rerin. Iya, terima kasih. Matur sembah nuwun sangat kagem Bapak Yanto lan Ibu Astuti. Matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu. Semoga dilancarkan rezekinya. Umur panjang nggih Bapak Ibu nggih. Awet le momong putra wayahipun matur sembah nuwun. Amin amin. Ya. Nek panjenengan dungane ming kuwi tok. Kuwi tok Mas, lah sing penting kuwi iki. Sing penting kuwi tok. Heeh. Tenan kuwi tok, ora gelo sampean. Tambah ono. Aku mau wis donga ngecapah oke banget kok ya wis. Ah gitu. Sedaya mulo saktasana tak kelamar ketemu kudu ngetah. Iya. Panjenengan kedah ngaturke anu, Mbak. Dawuh saka ingkang kagungan kersa panjenengane Pak Yanto. Nggih, lah nggih menika. Ngersake Bapak pepeling Pepeling. sak bawane. Kalian Bapak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. Kula kesupen lho jenengan dandan menika kula pun pangkling, Pak. Tambah bagus. Lah nggih, Mas. Heeh. Pripun, Bu? Oh, jenengan ngeser to, Bu? Mboten. Nggih, Pak Lurah menika piyantune jan sopan sekali, lemah lembut. Tadi kula di napa niku? Disambut dengan baik loh, Mulai, Mas. ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak Lurah. Kayak nembang, Mbak. Nggih. Rukun Islam. Dibawani. Dibawani. Karyane sinten iki? Karyane sapa? Pepeling iki.
Ki Anom Ki Haji Anom Ki Surata. Haji Anom almarhum. Surata nggih. Ya. Tak ngrungokke suaramu. Ya. Rukun Islam. Majan. Jam terbang ki ora iso ngapusi kaya iya. Lak bareng to kali jenengan. Bareng. Bareng le nyandi. Kapan buktine apa nek bareng? Nika datang Bekasi. Masih ingat napa mboten? Oh isih kali. Nggih nika nggih. Kayak jenengan Sami-sami kecilnya to nika nggih. jenengan nang kamar mandi tak tutke tak terke. Aku yo mergane ana perlu arep nang kamar mandi. Wah, sing ireng-ireng nika ora ketok. Asem iki. Lah ngincenge ireng to rupane. Heeh. Ing limo pan niki Jenengan nembe pisanan kepanggih kalian sing gender kok pun iso templek, Mbak. Nah, lah wau pun dijimati kok. Wih, dijimati apa jimate? Ojo padha ditinggalke mang nyaket kalian para lenggah menika kajenge interaktif ben saya remen jenengan timbali mrene kuwi ben saya le padha marem ngono lho. Kula remen kalian ibunya yang cantik-cantik ini loh Mas. Seger-seger, cantik-cantik. Nggih. Kula badhe nyedaki Pak Yanto Jani. Lah, monggo. Pun diwau nggih. Monggo dilajengke. Rukun Islam pun niku nano nino sahatate kang angka siji kang angka loro kang kapindho salat dene kang ketelu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji manggongke ya. Rukun Islam sampurna menika ingkang nyuwun Bapak Yanto nggih. Nggih. Datang pundi Bapak Yanto Ibu? Pripun? Masih dipanggil, oh ganti baju. Nggih, ditunggu dulu. Ya. Bapak Lurah mawon nggih, Pak. Pak Lurah dulu. Monggo Pak Lurah badhe ngrencangi kula Pak nggih. Monggo Pak. Dalam? Oh, panjenengan badhe dobowo. Oh nggih, siap.
Jangan kan diko badhe dawa ngono. Kleru. Empun dawa Mbak. Yo, nah, tak kuntak yo, Cah. Ibu badhe joget, Ibu. Mau nyanyi berdua, Ibu. Apa kamu adik sini? Joget ya nanti ya. Masnya mau joget sama mbaknya. Boleh nggak apa-apa kesini. Monggo Mas. Ayo, cuma malu-malu. Ditemenin bapak juga nggak apa-apa. Ditemenin nggak apa-apa, ayo. Joget nggak apa-apa. Wis janjine tansah dielingke. Wis janjine padha nindakake. Adan wis tumandang wayahe sembayang. Tapi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi jaga ing agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina. Luwih sampurna yen berjamaah. Tindak mungkar Magrib lan isya jangkepe prayogan ditambah salat sunai. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedelo. Sabar lan tawakal pasrah sing kuasa. Yen kepengin besok munggah surga. Ibu Puji, Ibu Puji, monggo Ibu nyanyi Ibu. Monggo mau joget. Bapak mau joget Bapak? Bukan apa-apa nggih. Monggo Pak. Oh nanti ya, habis ini ya. Oke. Wis janjine tansah dielingke. Wis janjine padha nindakake. Adan wis tumandang wayahe sembayang. Tapi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi jaga ing agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina. Luwih sampurna yen berjamaah. Salat saya ketinggalake tindak mungkar. Prayogan ditambah salat sunai. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedelo. Sabar lan tawakal pasrah sing kuasa. Yen kepengin besok munggah surga.
duonya Bapak Lurah dan Bapak Yanto. Gimana Bapak? Niki miknya. Panjenengan ngedikan. Sampun cek sudah on. Nah. Pripun Bapak Lurah? Bapak Lurah dulu. Kali panjenengan nggih Pak. Niku ibunya yang nyuruh berdiri. Monggo jumeneng Bapak. Bapak berdua mboten napa-napa. Monggo kajenge sah lan marem sedaya, Pak. Nah, nggih, monggo Bapak Lurah sekalian Monggo, mboten Pak Lurah. napa-napa. Kali Ibu nggih mboten napa-napa, sedaya mboten napa-napa. Nggih. Yang penting kompak Bapak. Napa? Bojo kula pon mulih. Lah kali sinten? Kali Ibu Tuti. Nggih, monggo Ibu Tuti. Dalam napa harus dijemput sama Bapak Yanto biar romantis. Napa, Mbak? Harus napa, Mbak? Dijemput. Dipethuk mereka ngoten ta? Nggih, monggo Bapak Yanto radi mriki kalian Bapak Lurah. Monggo. Nggih. Pon badhe ngersakaken menapa? Tembang-tembang napa badhe request apa mau bernyanyi? Bernyanyi sendiri? Bapak Lurah ingkang menyanyi. Panjenengan nenggani berarti nggih. Nonton mawon. Lah kok penak men. Lah panjenengane wis nanggap wis ngetokke ragat. Lah nggih. Dinikmati dipirsani. Alhamdulillah, terima kasih Bapak Yanto. Iya. Yang mana? Iya. Mas Vino. Oh yang itu. Lah tadi saya aja nggak mau Pak. Lo harus mau. Lagunya apa? Dumes. Apa Mbak? Maunya Dumes. Oh. Lah urung-urung kok wis dumes nih. Lagi galau ya? Enggak. Oh ya. Bapak Lurah dulu mboten napa-napa. Monggo, Habis Pak. ini kita nyanyi-nyanyi bareng. Nggih. Nggih. Monggo. Disukani. Oh cekelan ya Allah Pak. Lah pripun panjenengane? Lho, sing Harusnya pripun cowok jenengan? yang peka loh Pak. Kok kula sing mboten peka tiba. Ya, Nah, dinyalakan dulu. Nah, Sampun. nggih. Cek. Cek. Ampun. Lah biasanya kalau ditimbali ya Mbak. Dalam? Ditimbali kok dadi kula mboten ngacung niki Oh, wau. nggih, mboten napa-napa, Pak. Kalau tak Mas Dalang, Salam kula niku penggemar panjenengan. matur sembah. Amargi saben badhe tilem, Nggih. mesti kula setel YouTube panjenengan. Wah, matur Ki sembah. bocah cilik kok pinter elok-elok ki anak-anakane sapa? Kula ngaten-ngaten mawon. Kok iso men basa Jawa ya urut runtut kaya ngono ki lho. Lah nggih. Padahal kula niku guru basa Jawa kalah karo dalange Mas Dai lho. Sembah nuwun. Matur nuwun nggih. Tos belajar Nah, kula. nangkep Nggih, malih nggih. berarti nggih Pak nggih. Kula tak bawa Monggo. Nah, gentos Pak Lurah ingkang nimbali. benjang kula badhe nyalon melih Mas Da. Wah, Nah, semangat. lah niku yang ditunggu Pak Lurah. Mungkin jenengan Wah, luar dongake sak biasa, terima kanca. kasih. Insyaallah kula manggung melih insyaallah gampang. Amin, amin. Amin. Kula nggih to, Pak. Nggih. Kula niki tak bawa swara dandang kula sida asih ya Mas ya. Oh, nggih. Nggih. Pelok nggih, Pak. Nggih. Wah, nggih. Wah, jan piyai budaya. Nang guru basa Jawa kok no. Lah nggih. Monggo, Pak. Hadap kamera Bapak. Sik kadang ditinting sik Mas. Sing seru Mas, nganggo tabuh saron men seru. Pami. Nganonino. Sampun nggih. Nggih. Pamintaku Tepuk tangan buat Bapak Lurah. nimasito asih. Cengkoknya kalah aku Mas Yusuf. Aku yo kok mboten dados dalang mawon Pak jenengane. Dhisik wayang kula dol Mas. Wah. Dadi ra sida dadi dalang. Cilaka angger Lah didol. nggih. Lah nggih. Ngerti ya dadi dalang Mas Yusuf tak tutuke dadi dalang pilih dadi guru kula niku dadine. Bar dadi guru dadi lurah dadi alhamdulillah. Alhamdulillah. Berkah ngoten. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina
ngine bijine pinten Mas Da? 200 Pak. 200 cocok. Susuk 5.000. Ya ora sah susuk Mbak nyoh. Oh. Ya Allah matur sembah nuwun nggih Bapak niki. Lah Mas Da ngendikane 200 yo pas 200 rasa susuk. Wah, terima kasih Pak Lurah. Lah kok omong aku nemai. Sing donga Mas Yusuf sing entuk aku. Ora apa-apa. Mumpung bojoku ra eneng, nek bojoku ra eneng aku ra wani iki. Oh, ngoten. Oh, lah Ampun niki dibecane nganu nggih garwane Pak Lurah nggih. niki di streaming lho, Pak. Lah, Napa iki? pripun Pak niku kamerane pinten 10 punjul niku. Iki. Datan kinggang sarambut Ibu Romlah. lamun adoh caketing ati cedak oke nih Dik, Dik. Oh nggih. Nggih, ajeng dipek mantu Mbak turene karo Pak Lurah. Sayangnya anakku wis mentas kabeh, Mas. Nah. Mbak meleh Pak. Yoso meleh. Ya ponakku juga, Mbak. Pundi pundi. Ha iki ponakanku iki. Oh niku. Ah, iya. Asik. Itu putrane Mas Vino. anakku, adikku sing ragil. Kelas berapa Mas Vino? Kuliah. Iya. Oh, udah kuliah. Nggih. Iya. Yen cedak tansah mulat sida Asik. asih pindo mimi hamin tunna ayo bareng nimas netepi wajib Nyidam sito Aja kleru. asih bebrayan Wah, jan melok sangat. nggih saderengipun ditukani lagu Sido Asih nggih Mbak. Nggih. Kula tak meling kalih warga kula. Nggih, monggo. Bapak Ibu warga Madegondo sedayanipun kula meling nggih karana menika sampun ungsum ketiga, musim ketiga. Kula suwun panjenengan ngatos-atos masalah bakar membakar. Buang rokok ampun sembarangan. Nah. Aja ngobong sampah sak-sake Nah. amargi ndak dadi kebakaran. Kebakaran. Dinten iki wau Kecamatan Weru Tawangsari wonten kebakaran malah kadokan nggih kebakaran. Pramila kula nyuwun kawigatosan panjenengan ampun ngatos buang puntung rokok sak-sake. Sing ngati-ati. Mboten, Menika ingkang kula perlu aturaken panjenengan, Nggih. monggo Pak kula ajengaken langgam Sido Sido Asih. Badhe duet, Bapak? Mboten mawon. Mboten. Kula tak menikmati swanten panjenengan kemawon. Oh, nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Nggih, Lurah. sami-sami. Sampun. niki wau panjenengan sosialisasi damkar napa pripun? Nggih, Mas. Nggih ta. Kalau wau pikantuk napa Nggih. niku lah nggih nggih. Nggih. Sawilan saking Pak Camat ken Nggih. ngendika ngaten. Oh, dapat informasi nggih Ya, Pak nggih. Dari pusat. Ya. Ya. Terima kasih Mas Da. Matur sembah Monggo nuwun. pun ajengaken Sembah atur nuwun. Donga pangestu kula suwun. Nggih, matur Ya. sembah nuwun Bapak Lurah. Wih, Jan tuh. merinding suarane Pak Ah, iya. Lurah. Apik tenan Mbak swanten. Sae, Mas. Piyai budaya dasare guru basa Jawa dadi Nah. tata basane kuwi wah luar Seni biasa. banget nggih. Ya. Alhamdulillah. Kuwi yoga-yoga buang putung rokok ora sembarangan. Syukur dilek. Panas jabon jero. Nggih, langsung langgawipun nggih Mas. Iya, mangga.
Aku kang setya satuhu wit tepi nganti saiki Bapak Yanto. Oh, badhe teng wingking. Mugi Yanto berkahing widi. Andika mong tansah nglimbat banyu Terima kasih Mbak Lintang. Nggih. Tindak munggah meneh. Oh nggih. Tak kenalke karo para Mbak Yumu niki. Yo. Heeh, Mas. Yang mana dulu? Tak jipuk saka tengah, Mbak. Oh, kalau kinten lek pinggir dhewe. Wah, waduh. Diseneni sing nyelentrem aku nek sing pinggir dhewe. Yang mana? Mbaknya? Sing tengah, Mbak. Sing tengah iki sing Oh, iki, Mbak. niki. Iki lho, Mbak. Mbak, Iki lho. sing pinggir. Ya sing pinggir karo sing tengah ngono lho maksudku ki. Ya bingungi lho iki dalang iki. Nggih. Soale sing tengah ki saka kene jan ketok banget nang motor. Piye? Cantik ya, Mas ya? Lelingguh kemajon kuwi lho Mas. Kok yo tamat to Mas jenengan ki? Nggih, monggo Mbak mic-nya. Heeh, mangga. Gampang asuling kumandang suarane. Mbak Agnes kalian Mbak Niken. Sugeng Mbak Agnes. Ya Allah aku nek ngene iki ra ya berasa tua to. Wong apa? Lah karo bocil-bocil. Bocil-bocil. Aku masih kelas 3. Lah iya aku kan ya berasa kaya mboke to nek ngene iki. Lah yo kek dimong kono kepiye carane kok ora. Ki Mbak Agnes ki wajahe persis iki lho. Siapa? Ngadeg ta? Heeh.
Ora mirip to. Napa nggih to? Heeh, mbok didelok. Lho. Ket mau wis gila-gila, Pak. Langsung move IG napa WA, Mas? Nah, kaya langsung to the point ae iki. Wis esuk kon gelungan ae. Cietek iki. Selamat malam Mbak Agnes. Selamat malam. Sehat Mas toh, Mbak? Dah, sehat. Waras to, Mbak? Waras. Aja ngasih jenengan sehat ning ora waras. Wong ora waras ki titenane kae sing ning dalan pinggir dalan kae omongan dhewe disauri dhewe. Wong edan kae. Loh, tapi kok Ngapa? mboten. Omongan Tapi dhewe salahnya dolane ya, ya ngomong lah. dhewe ya. Lah nggih. Lah, Napa nek- nggih niku sami? Niku ndi? Niku jenengan. Lah ya nek wong ora waras ki titenane omong dhewe, takon dhewe disauri dhewe. Kaya sing ngomong kuwi Nggih, dhewe. Dalang Tapi kan ora dalange- edan ngene lho, Mbak. Dalangan ora edan. Kok bisa? Lah yo iki memang dalang ki tugase ki ngomong dhewe disauri dhewe kok. Ya berarti edan dalange. Lah nek dalang edan sindene ya luwih edan. Lah ngapa? Lah wis ngerti dalang edan kok sindene ya gelem dijak wong edan. Ora. Lho berarti padha karo ngano tuan rumahe non jenengan Mas. Nek tuan rumah bijaksana. Lho, piye ngene iki? Pak Yanto. Weruh wong edan kan terus diopeni ditanggap diuripi bijaksana. Bijaksana. Didusi, dikeramasi, dipotong rambutnya. Ya wis ngaku dhewe ya. Ngaku dhewe. Senengane ngedusi wong edan sing dalang iki. Nggih. Ngedusi wong edan jan aku ya wajibku ya aku ki adus terus. Ya. Wonten dawuh. Ada salam anu Mbak dari Pak Mustar, Pak Dene, Dik Teo Gunung Kidul Oh mrika. nggih. Ndedonga kagem Mas Yusuf sak rombongan dalam Mbak Lintang pinaringan lancar agaripun ngayahi kewajiban. Onci Amin. matur sembah nuwun. Nyuwun lagu muga nyawiji ing nyekar panjenengan Mbak Lintang Kairo. Menika nobar wonten ing angkringan Kang Mus Pleret Bantul. Lagu muga nyawiji ki sing kepiye Mbak Lintang? Sing biasane ditabuh sebelah niku lho. Ditabuh sebelah kepiye? Sing teng YouTube nika lho, Pak. Sing kepiye? Tabuh sebelah. Sing Kae selawatan to kita. lah niku. Sing nika. Nggih. Nek iso dipinangkani ya diaturke wondene ora iso ya ora apa-apa iki gur layang tok ora Onci monggo sak monggo nyumanggaaken. Ora wajib diaturke berarti. Penting salamu wis tak aturke. Niku lagunya Ayah Mas Dalang. Lagune sinten? Ayah, lagunya sendiri saya. Wong nggih. Nggih. Niku garapan gamelan apa keyboard, Mbak? Biasanya nggih gamelan, biasanya dua-duanya bisa. Nggih, tapi ngersakaken mawon nyumanggaaken. Do urung kecekel notasine. Ngapunten Mas Mustar, Mas Penggaris, gandeng Oh penggaris lho. Mustar. Oh, Mistar to. Lah ya aku mau ngomong Mistar. Mustar. Salah sing bener Lho wong Mistar. edan Di left, nyelem di lho left, di biasane. left, di left, di left. Dilap yo. Oke. Diaturke napa, Mbak? Diganti Lintune nggih. muga nyawiji. Ya. Nggih, napa? Denok? Napa langgam? Anu, Napa manut Mas Dalang? nek ngene iki sing halus-halus sik wae Mbak ora apa-apa. Onci, monggo. Napa wonten permintaan? Kan mau sing halus-halus wis. Ya. Ki si Mbak Agnes iki saka Solo 3 mesti nggawa ide lagu. Ya. Nggih. Nembang Mbak, apa Mbak? Alusan Mas niki. Eh? Alusan. Alusan. Nggih, alusan kados jenengan. Nganti ra krungu lek ngomong. Saking aluse. Jan. Ayo trek. Napa? Mbak? Joi mbok dilap ki lho, mblewer. Lendrut ta? Jaipongane apik tenan lendrut kae. Ah iya, Mak. Oh, PC bojone pamer-pamer. Tampange gali ning takut istri. Wah, jan wis. Mbok ora usah dipamer-pamerke nek VC ro bojone ki nek kalah karo kanca meneh lho. Napa tese usum kalah kalih kanca? Wah, lah saya medeni. Nggih, manut napa Mbak Dek Agnes? Dadi ati Mas. Dadi ati. Wah. Nggih. Diwalik pelok barang Mas Indra. Ki penggender gawan dalang. Wah. Mau bareng aku le. Oh, sing gender niki bareng jenengan. Heeh. Ngrepoti mau ning dalan.
Ya. Dilangsungke wae wong mau wis metu bawane. Ya. Golek iseng. Ya. Monggo Mbak, dadi-ati digarap Gunung Kidulan kendangane cara CSGK terus dilebokke Jaipongan Sunda dening panjenenganipun Maja Benguk. Maja Lendrut, Maja Lendrut. Yo. Golek ising koyang apa wanitane takon seprene angger kesane malah cobalan godoni gede semrati tindak dadi Aku ki ngrungokke suarane Dek LK, kok Dek LK, Lintang Kairo kuwi. Pripun Mas? Ketok beda mergane aku wis kulino ngrungokke suarane kae mbok brek kae. Kok dipadakne mbok brek ki piye to? Pak nenek Bagus jenenge. semua lho iki trio ya awake dhewe iki ya Mbak ya. trio lho saumuran lho mangsamu. Mbak Lintang umurmu piro, Mbak? 17 tahun. Kae 7 kae. Pahmo. Masa pitu siji. Kae le meguru ning Laladan Borneo kono kae duwe ilmu kuyang, Mbak kae. Siwa. Dadi awet enom kae. Ya, kuyang ki ben awet nom ki senengane mangan dalang. Nah. Dalang bocah ngono ki. Dalang sik nom ngono Lho ki. hati-hati ya Mas ya. Lah aku seneng tok pangan. Lho, karo wong tua ya sida doyan to. Lah wong tuwa kan nek wong tuwa kan nek nglondhe ya to. Ayo monggo, Mbak. Rina Rina wanita dangdut dangdut.
suarane apik tenan. Sapa, Mak? Mbak Lintang kuwi lho. Pilih kasih to Mas jenengan. Masalahnya aku wis kulino ngrungokke suarane mbok brek kayak gitu dadi. Kayak suarane iki sok atos kae lho Mbak Le aku ora seneng. Lah ora ya apik nek atos. Oh, njat apa nukokke kuwaci. Jare nukokke entek-entekane njuk ijol duit. Lanang. Mula tak pangan kuwaci kok aku terus mules jebule sing nukokke ora ikhlas. Nak yo saru to nek dalang njaluk jajan sinden. Lah sugih sindene kok karo dalange hang apa? Kowe kuwi wis sugih ya isih nampa PKH. Lah ora apa-apa, wong aku ki wajib dibantu, kategori sing wajib dibantu. Apa kategori apa? Wanita. Wanita apa? Kok dibantu? Setengah tua. Hah? Wanita setengah tua. Muni rondo ngono kuwi. Ah, ya. Telaske. Pakai wengi, Mbak. Matur nuwun Mbak Niken kali Mbak Galih. Mirip lho Mbak, sumpah mirip. Sing wingi nggih galih tapi gagal, Mas. Gagal yo an. Ya wis aja. Kegagalan pertama jangan sampai terulang lagi. Nah. Belajar dari yang lebih tua. Sinten? Oh niku nggih galih. Sing demung ki galih, sing iki ya galih iki. Galih. Ning iki anake wis loro. No. Cah cilik ngene anake wis loro. Nah ya Pokoke kula trauma kali sing galih-galih. Oh. Mojo kepiye. Heeh, Mbak Lintang. Pripun Mas Dalang? Jenengan ki sok rencana arep kuliah napa mboten? Insya Allah Alhamdulillah. kuliah. Mesti kan lulusmu kan tahun ngarep to, Mbak? Iya. Aku daftar kuliah ki ya tahun ngarep. Oh, barengan nih berarti nggih. Iya, bareng. Jenengan tahun 2000 berapa kelahirannya? 2007. Oh, 7. Beda Beda satu abad. 1 tahun. 1 tahun. 2 tahun, 2 tahun. Lah jenengan 2000 pira? 9. Wah, lah iya. Bocil, heeh. Wah. Ji, pripun Ibu? Request apa Ibu? Ibu cantik. Apa lagunya? Oh, Mas Vino, Koko Vino ya. Mas. Soalnya kayak Cina. Apa lagunya Ibu? Sini dulu Mas Vino, boleh ke sini? Napa, Mas, Iya ke sini lagunya? nggak apa-apa. Mau nembang apa? Nggih, Indonesia kesini Raya. sini. Iya. Monggo Mas Vino. Ya, nggak apa-apa kesini. Lagunya apa Mas Vino? Miknya. Lah dikasih mic. Oke, ini. Siliono mikmu sih, Mbak. Selamat malam Mas Vino. Sek. Belum nyala miknya, bentar. Bagus bul ra iso omong. Lah mike urung diuripke. Urung. Ayo. Siapa namanya Mas Vino? Cek sudah. Nggih. Heeh. Mas Vino nama panjangnya siapa? Hani Evino. Oh, mau ditemenin mamahnya. Boten. Lihat aku aja. Oh, masa aku kurang ayu. Gimana? Mbok ngendika, Mas? Pakai mic, Mas. Jangan Ngendika. takut sama mic. Oh iya. Ya. Dalam? Oh iya, ponakannya Bapak Lurah. Mas Vino rumahnya mana? Sini aja atau di mana? Sini aja. Di sini. Baru. Dalam? Solo Solo baru. Alhamdulillah. Sama ibu tadi, sama bapak juga? Nggih. Oh, nggih. Itu berarti kakaknya yang cewek. Ya. Oh, pantesan mirip.
Ya Mas Pino mau nyanyi apa? Napa, Mas? Kok gak tahu piye iki? Maju tak gentar napa? Buat Mas Aldi. Oh ya, apa Mas? Denok. Gak bisa nyanyi. Oh, gak bisa nyanyi. Mas, kalau nggak bisa nyanyi besok ikut saya ke Bandungan. Kenapa? Ngapain? Les vokal di sana. Mbok sok kulino karaoke toh, Mas? Apa? Tembangnya? Mangga? Apa? Sigar. Wah, jangan sigar Soalnya dulu. belum Iya. ada campuran musiknya. Iya. Jangan sigar dulu. Soalnya dalangnya udah sigar. Oh, nyigar aku ora sigar. Apa? Kesayangan lagunya. Kesayangan. Oh, nggih, kesayangan Mas Pino kerso kesayangan ya. Tak putusi dhewe pokoknya. Ya, apa mau duet sama ibu? Ibu kesini juga boleh ibu. Bingung Mas Vinonya lagunya. Mumpung di Solo ya, gitu nyanyi aja nggak apa-apa. Bojo loro. Ya Allah, J6 lah ya, wes seneng bojo loro. Cita-cita. Bercanda. Cita-cita. Istri itu adalah kunci atau peluang untuk masuk surga. Oh, Semakin gitu. banyak istri, semakin banyak peluang masuk. Pak Lurah, monggo. Kok iso Pak Lurah lho marah. Nggih, pripun Mas? Manut. Manut. Mboten enten Mas, judule lagu manut mboten enten. Mas. Kesayangan. Oh ya. Nggih, kesayangan. Ben dikancane karo piyai sing saka Magelang. Ya, Masnya joget aja berarti ya. Yang mana? Sama yang mana? Milih yang oh, mana? milih aja nggak apa-apa. Milih aja. Ini masih lajang semua, Mas. Yang mana? Oh, yang ini. Ngapunten, Bu. Sing pundi? Yang mana, Mas? Yang mana, Mas? Ditemenin sama Kalau tepat yang milih dapat piring cantik, Mas. Jangan suruh milih. Oh, tak pilihin ya. Ya. Yang lemu ya, Mas. Biar tonjo, ya. Ayo, Mbak. Ayo, ono Mbak Risa Hapsari. Mbak Risa, monggo. Daleme kayak sekitar kene ae nduk iki. Iya. Karanganyar, Akamsi, iya. Monggo Mbak Risa. Warga lokal. Yang mana? Oh, yang ini toh. Iya. Heeh. Mbak Risa. Lagune Dil kesayangan. Iya. Oke, karyane Pak Bagong Darmono. Ya Ki sayang, Bagong Darmono. aku ora ngemis ning aku njaluk-njaluk sing itu loh, Mas. Bisa toh? Kesayangan itu lagunya yang kering sudah rasa. Nadane podo. Mbak sama sebelah. Oh iya. Bisa semua mic-nya. Nanti kalau nggak bisa pinjam ya. Kalau yang bisa. Nggak usah nyanyi tapi joget aja nih terus sama Mas Dalang. Terus Mbak Risa. Joget nganggo penrul topeng. Panggih mboten ketemu Mas. Pun Ya, dangu. kesayangan diatur keca. joget Mas Vino, ayo tak warai joget. Tarian semut, nah, tarian semut. Joget Mas. Di DM di WA kok ora balesi. Suwe ra krungu kawartamu. Janji suci
miris jari rasane apa wis ana gantine apa monggo aku isi sayang tresnaku ora bakal Mbak ternyata nggak nyatek loh. Gimana Ya. Mas Vino? Gimana rasanya itu gimana tadi? Oh, mau Dinyanyi nyawer? dua Oh, mau sinden. nyawer? Monggo, monggo. Urung ngomong. Gimana Mas? Ayo ngomong. Gak Ya. apa-apa Mas. Ya. Yo iya. Wes ah. Malu-malu kucing Mas Dalang. iya. Malu. Mas Makasih, Mas Bro. Vino itu kuliah semester berapa? Semester 4 Oh, semester 4. Kuliah di mana Mas Vino? Jakarta. Oh, Jakarta. Oh, di deh. Jakarta. Pantesan Iya, ya, iya. gak hafal lagu Jawa. Gak apa-apa. Ya. Sudah? Nyanyi lagi apa sudah? Nyanyi Atau- lagunya Peter Pan, Mas. Nyanyi coba. Bisa, Bu. Bisa. Mas Dalang, niki Apa? kula Heeh, munggah. Nggih. Heeh. Iya. Ya, terima kasih Mbak Rere. Resa. Aku rapal. Mbak Gimana, Risa. Mas Vino? Nyanyi lagi ya? Heeh. Nyanyi apa? Monggo. Pakai HP juga boleh, nggak bisa baca HP kalau mau lagu. Heeh. Ya. Iya, pakai HP. Sudah. Nyanyi apa? Gimana Mas Dalang? Nggih menawi sampun boten kersa ya wis aja dipeksa kan. Iya. Iya. Sudah. Terima kasih Mas Vino. Heeh. Oke. Ana sinden dikalapake, Mbak. Ya. Angge, monggo. Panjenengane Mbak Yoga diaturi Mbak Yoga. maju ning pemanggengan. Heeh. Karo Mbak Niken bangane gur wianan wae. Mindo ya Mbak ya. Mindro main kacek ya Mbak. Iya. Sekarang Mbak Niken ki wis kulino ning daerah Solo Baru Sukoharjo Oh sekitar. gitu, sudah Kene iki wis- kulina ya berarti Ah, iya. ya. Wis lengganane iki wis akeh ning kene beliau. Oh gitu, berarti eroh iki langganane sing diae. Iya. Oh arep ning hotel. Ayo tak sepoti cintaku sekonyong-konyong adem paribasan durung demok wani panjer modal bensin seliter motor tak sepater ora ampiri awi tak motor dewasaku dandan mlipit rambutku lengang etomit malah kowe lunga plencing ora pamit mit Pamulawa kan ku mikir ning awakane coba jero sing tak pikir jebule kaya ngono tak jambuk kok dipangan ular cintaku sekonyong-konyong odor ular keket mlakune kroket alat sebelane belaku kena pilih. Selamat malam Mbak Yoga. J, selamat malam Mas Dalang. Nggih. Sehat Mbak? Sehat tur waras. Karena selalu minum Yo, moringa. Heeh. Nembang nyawiji karo
anu kuwi penere putramu. Mami. Mami Yoga. Mami Yoga. Iya, sayang. Tapi masih muda loh. Iya, Kelihatannya. Lah, Seumuran. Anake wis loro gek mbarep kabeh iki, Mbak. Wah. Ya apa-apa tau iki senengane. Lah iya. Kono kanu aku kene ya kena. Ini aja sak kaya iki akeh lho. Ngapa? Sing ngono kuwi. Sing kendang kuwi ya kuwi. Anake loro mbarep kabeh. Mojo ya pengen ketae. Nggih, gimana Mbak Niken, Mbak Yoga? Nembang, Lagune Mbak. napa? Nembang Meng nopo? milih karena ini pamundutan sudah habis. Sudah habis? Iya, aku ndek simpenan lagune kanggo mengko lek goro-goro kuwi lagune sing halus-halus. Iya. Jatah iki mengko nganggo ruwatan. Iya. Dadi engko jam 3 bar terus diteruske ruwatan kalian penjerahipun Pak Wariso. Oh iya, Mak. Jam 3 bar terus transit. Terus transit to. Sapa? Ya iki Ndara Wiyagara. Ndara Wiyagara to. Sinden. Arep tak golekke hotel merah putih. Kok merah putih pom bensin Pom bensin, lho. Nak. Lah kene oke lho Pep Brother. Ono koperasi barang. Kuwi ya kena nggo bubuk. Nggih. Mbak Bile wonten request saking tamu undangan menika nggih, monggo. Iya. Ki mau aku entuk salam, Mbak. Saking pundi? Saking Grup Pandemen Dalang Ki Yusuf. Saking Pandakiu nggih. Iya, Anda Kiyo. Nyuwun lagune ninggal katresnan. Nah, niku cocok Niku niku. mawon. Ninggal Nggih. katresnan. Katresnan ora katelesnan. Katelesnan. Aku ora iso muni R. Lah kuwi Nirokke Yo, wis lendut. tuwa berarti. Nirokke lendut kae apa? Kowe mau ya anu nemeti sinden sindene ayune kaya peri, ngono nek gak ra iso R to. Aja dikenahne lho Aku ya ya. kaget to. Apa? Lah iya. Tembange Ninggal katresnan. ninggal katresnan. Jeh. Dan dikendangi Jaipong karo penjenane Mas Mojo Lendut. Di siteri karo penjenane Mas Ruli Praneso. Ya, ninggal katresnan. Mangga so. Jaran dadi
aja lali pawale oke mono kaman janji-janjimu aku kan Ya satu anteni nanti saelengku Sampun. Iya, Gus. Iki mau ngeprank bisa niki mau ya An. Jan hobine ngono kuwi. gawe surprise Senengane ngeprank nek diprank genti muring-muring. Enggak. Sesuk awake dhewe sing ngeprank nyanyine ya, Mbak ya. kentenan ya Heeh. Diteni wae. rampunge ra iso bareng sinden lah iya Oh, biar. Sampun, terima kasih Mbak Niken. Matur nuwun, Mbak Niken. Mbak Yoga. Mbak Bluk kuwi asmane. Hah? Mbak Bluk. Bluk. Lah, iki Kok nak- koyo nganu Mak wae. mirip iki to, Mbak. Oh. Wajahe rak mirip karo wae. Beli, Mbok. Iki tak iki ora limbuk ning libluk. Nggih, pripun Mas Dalang selanjutnya? Ayo nembang lagi yang panjenengan ki Nembang lagi. suarane apik eman-eman nek gak dikaryake eman-eman. Nggih. Nembang sing melengking ngono apa, Mbak? Napa? Terserah panjenengan, senenganmu apa? Kelinci ucul. Dalang Apa? pewayangan. Kalau tukang shootingnya request pewayangan. Wayangan. Sopo Mas Ian to kowe? Heeh. Ah, lek ndek WA ngoten. Lah gandeng iki ora biasane, Lek. Iki Nggih, nyumanggaaken ingkang pundi? kelinci ucul. Kelinci ucul. Kelinci ucul jenengan mau ngendikane kelinci ucul kok. Nggih. Soalnya pun dangu mboten nembang niki kula kangen. Wo, kangen. Padha, Mbak. Piye? Kangen karo sapa? Kangen tembange lho. Oh. Soalnya dia ini ketemu. Ora usah ngrembug sing ora-ora. Aduh linciku. Ya, Mbak. Bawani. Siku Penake ana swara. Entah ibu bejo sing kelakon dadi garwane jenengan kowe. Ah, nggih. Amin. Bendina Dik ngelih. Aduh kelinci. Wong kula riyen nyanyi aduh ae wis wedi kok. Dik, Aduh. tukokke rokok. Aduh kelinci. Ya, Mbak. Aduh, kowe mau rak wis to, Mbak? Aja dibaleni maneh. Oh. Mangka iku dadi katras Mbak, sing ngempel nyawang jenengan nganti. Mapan sing ndi to Mas jane? Sing peyaine cemeng meni ya. Gong sing cemeng iki. Peyaine besus merbawani pipane sak. Wah, Wah, jan. nggih. Kae Mas Gede Abrak asmane, Mbak. Ah. Penake nek gawe jengkok, Mak. Iya. Ngalor
elang mongkah cilik. Iya. Sai bebungah ra aku yen mulih bakal tak pondok. Nah, penak tenan ana bawa. Iya. Jenengan ki nggunakake swara weteng apa swara ngendi, Mbak? Perut. Swara weteng. Iya, ditekan. So nek jenengan pun yuswa 23 munggah paling ora swara dodo. Sing piye kuwi contone? Setiap umur itu pasti beda. Beda. Cak-cakane. Iya, beda tataannya ya, Beda. penataannya suara. Mungkin nek seumur jenengan ngene iki tesih swara perut. Nggih. Nek kula Napa? ora swara perut, suara dengkul. Kok bisa? Ya. No. Ngopengi kutha seterusé ning desa amarga aku goleki sing tak tresnani kelinciku jon. Mbak Lintang, Dalam jenengan mang support sing ngrebab nika lho. yang mana? Sik. Sing Kok pundi to? ndelik to iki, Ah, Mas? nika. Sing piyantone kados zombie. Ah, kok ngono to, Mang Mas? support mang kuatke atine, mang teteke mentale. Oh, Mergo iya. nika nate nyalon lurah mboten dadi. Ya Allah, Pak De, piye to Pak De? Pak Lurah niku mang paringi jimat napa-napa men nek Anji, monggo Pak Lurah, nyalon jenengan lurah. semangati niku, Mas. Mas. Mergo nek Gunung Kidul ki isih jaman semono isih netepi primbon. Dadi sing dadi lurah kuwi sing jenenge Eneng Ere. Mongko dheweke jenenge ora ana. Sapa, R. Mas? Jenenge Hani Evinto. Ora ana ere. Lungapan Surabaya terusnya kembali mangulang lunyang pendong ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebol ora ketemu aduh kelinci kaca beta aku terus balinyang semarang kelinciku wos ana Jenengan ki suarane apik, Mbak.
Tur genetike sampean ki cocok. Napa Mas? Genetikmu ki cocok. Oh kalau mirengnya cocok. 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 Genetikmu ki cocok. Nggo memperbaiki keturunan. Heeh. Bapak guyang-guyu Mas. Ya ora apa-apa. Bahagia kok. Iya. Ya. Mas Yusuf suaranya juga bagus loh Mas. Sapa? Jenengan. Yang lambeku sok atos nek omong. Piye? Sok nyelekit, sok nglarani ati nek omong lambeku. Mula ben ora sok lambeku ben ora sok nglarani atine wong liya ki sirku tak thokke lambene. Lambe gelas. Tak ngombe sik ya, Mbak. Entuk to, Mbak? Nggih, monggo. Hati-hati ndak keselak. Lah cepelani kerasa Saimon Sundo. Aku dewe yang kepenting. Ayo yo. Terima Mbak Lintang matur nuwun. Nggih. Diwalik slendro, Mas. Ki sindene ya men ngadeg meneh ki ben tonjol nyambut gawe ora apa-apa ya, Mbak ya. Nggih, mboten napa-napa. Aku dasare Mbak Agnes ki melu aku agek pisan pindho iki. Oh iya. Sekali lagi berarti. Iya, Mbak Agnes ayo ngadeg kok, Mbak. Ben sing manjak ki leren le ngeslot.
Ah jan. Mbak Agnes, Mbak Kusuma Agnes Setiati. Nah, apal ya Mas. Apal. Kok gantos Eh? nami to, Mas? Ora yang dasare mirip Pak ya. Wis Pundi to jane piyayune pundi? kilo-kilo ngetok to. Oh. Ya ngalah bagus ya. Alah ya. Pelangkane terus sesak. Nggih, gimana Mbak Agnes? Piye Mbak melu wiyaga iki seneng ora? Heeh. Seneng. Alhamdulillah ya nek Nggih, seneng. seneng. Ya. Tenan pora. Tenan iki estu. Lahir batin. Lahir batin. Oh ya, ya ning ngati-ati nek arep wiyaga iki. Sing pundi? Lah ya kabeh Oh, wae. stanten. Kabeh Lah enten wae. apa? Ana wih wingi ora arti Mbak jenengan. Enten apa, Mas? Ana Hot news, hot news. Ana sinden ora kajen. Tenang. Ngati-ati nek karo wiyaga iki. Iso kualat musuh yaga iki, sinden-sinden. Gubuk asmara, Mbak. Oh ya. Kayak engko dindangdutke ning nganggo kendang batang. Oh ya, cara Sukoharjonan ya, Mak. Iya. Nggih. Bawanono dhisik. Ben sing manjak iki supaya Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. ya ini kok wis metu Semar. Lingsem yen ke mutan. Ya. Jane sing arep seneng jenengan ki sing nyaron lho Mbak Agnes. Sing pundi meleh? Sing cahe cilik. Napa sing betake dingklek nika to? Heeh. Lah, Mas Haji napa ki? Mas Haji. Nggih, halo Mas Haji. Ning kae amit 1000 rada setanting cahe. Kedah diparingi gizi lebih berarti. Heeh. Nggih. Lelampahan Lelampahan kang kawuri. ya digawe jineman Tresno tulus Tresno tulus najane ku bungas ublek kuntak ublek nganggo kendang batang ya Mas.
cerita wayah wengi nganti gagal trina. Mbak siapa namanya kalau boleh tahu? Mbak Nisa. Oh Mbak Nisa, Iya. Mbak Nisa suka penari ya Mbak Nisa ya? Bukan. Bukan, oh, cantik sekali. Masya Allah, sama-sama. Mau pulang ini tadi? Iya. Oh gitu. Saya mau joget dulu ya. Oh iya boleh, dilosin aja pokoknya. Oke, siap, siap, Oke, Mbak. terima kasih. Ikut joget ya? Boleh. Mbak siapa namanya Mbak? Mbak Nisa. Mbak Nisa. Ini yang manjak mau ikut joget ini Mbak. Ayo ton joget ton. Biasanya macak anoman gue ayo joget ton. Nah, lek roh wong ayu ya ngono ya. Ya normal. Catatan sajroning ati datang ikut bergoyang di sawer juga ya Mbak. Terima kasih ya Mbak ya. Terima kasih, semoga Sukses. sukses selalu. Amin, lancar.